Salam budaya. Selamat datang di channel Duarsot TV. Ae Hoya. Matahari membaik banyu di samudra. Sudahi duri. Gemuruh sorane koyo udan salah mongso. Ngereng-ngereng waktu kabur podo mundur pinggir pasir podo putar kati tata ngang sobo gungiliwang ilu soro tangu soro pati kebutuk selatan istoyo poro rasekso rasekso poro ujian sakit Praju Trisno ingat nami lebu gajah suro maiso suro matenggo suro bujeling-bujeling ngelampai istoyo poro rasekso padi getruk wonten katengai ngono sami getruk. Ah!
iki lho Pak Tua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Nuwun kula nuwun dumateng para pepundhen, para sesepuh, para pinisepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepayaning kautamen ingkang pantes tinumbi, para pangemban pangembating praja, satriya tamtamaning negari, minangka pandampan deming para kawula dasih linanggung panjenenganipun Bapa Pangarso wonten ing padukuhan kenayan dening Bapak Kadus ingkang tuhu berbudi bawa laksana. Dumateng sedaya para kadang seniman seniwati ingkang tuhu cinakening manah waratin dumateng sedaya para pamriksa sutresna budaya ingkang tansah pinantu menggah suka ing basuki. Dene jembratopo awit saking keparengipun kadang kuranen nikmati dalah sekalian garwa keparengo kula cuman toko lumarap atur kanthi hanyi kesak wetawis beksan seni gedruk wonten ing dalu punika awit karono kula nuhuni menapa ingkang dados pamundhutipun kinten hangaturaken menggah udaring konto babaring kati dene panjenenganipun nikmati anggelar seni budaya wonten ing kaludan.